Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Selasa Kliwon 17 Februari 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer raos saya. Para adiyuswa, punapa panjenengan nate saya? Kula kinten sedaya tiyang nate ngraosaken saya amargi nyambut damel, saya amargi nanggel momotan ingkang awrat, saya amargi mikiraken kahanan gesang ingkang rekaos. Punapa ingkang panjenengan tindakaken nalika saya? Mbok menawi wonten ingkang badhe ngaso tilem supados badanipun pulih, wonten ingkang rekreasi supados pikiranipun padhang malih lan sak piturutipun. Raos saya punika ugi ingkang dipun raosaken dening Nabi Elia. Sasampunipun mejahi 150 Nabi Baal, Elia dipun ancam badhe dipun pejahi dening Ratu Isabel. Karna punika Nabi Elia mlajeng nyelametaken diri. Salajengipun Gusti Allah ngutus malaikatipun sarta ngendika setunggal para raja 19 ayat 7, tangiyo mangano, sebab menawa ora lakunira mengko bakal kadohen tumrap sira. Nabi Elia lajeng dahar lan ngunjuk tetedan lan unjukan ingkang kacawisaken. Piyambakipun rumaos sampun saya lan badhe nglokro. Sepindah malih Gusti Allah nimbali lan maringi kekiyatan dhateng Nabi Elia kagem nindakaken ayahan salajengipun. Inggih punika tindak dhateng Damsik lajeng jebati Hazael dados ratuning bangsa Aram. Para adiyuswa, kita ingkang sapunika ngraosaken saya awit nyanggi momotaning gesang ingkang awrat, sae arupi sesakit, sae arupi perkawis-perkawis lan menapa kemawon. Monggo kita sami ningali Nabi Elia. Gusti Allah boten negakaken kita, panjenenganipun karsa mitulungi lan ngiyataken kita senadyan kita sampun saya. Monggo kita pasrahaken sedaya kawontenaning gesang kita wonten ing astanipun Gusti Allah. Sampun ngantos kita namung ngandelaken kegiatan kita manungsa ingkang winates. Nanging monggo kita ngandelaken Gusti Allah ingkang paring kegiatan saha pitulungan dhateng kita. Mugi Gusti tansah paring kegiatan dhateng kita. Mugi kita tansah kiyat amargi Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut nalika kawula nandhang saya, nalika kawula dawah ing raos saya. Paduka tansah paring kegiatan, paduka tansah berkahi lan nganti kawula. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah raos saya wonten ing perkawis menapa kemawon, paduka ingkang ngiyataken lan ingkang berkahi. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya papan ingkang wedal sakmangke ngraosaken raos saya ing gesang punika. Kawula pitados menawi paduka mboten negakaken, paduka ugi ingkang paring kegiatan lan paring berkah matemah para adiyuswa punika tetep jejeg ningali paduka ing sadengah perkawis. Mirunggan kawula pasrahaken kawunipun Ibu Kristina Sri Suparwantiningsih ingkang raosaken raga ingkang boten sekeca, ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pitados sedherek kawula punika badhe paduka paringi kegiatan lan ugi bagas kesarasan. Kawula ugi caos syukur awit lare kawula Brian putranipun Bapak Martopo sampun kasil operasi lan sakmangke sampun wangsul ing griyanipun lan ugi wonten ing pemulihan. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung. Ame Brian punika pikantuk kesarasan ingkang wetah. Mekaten ugi kalau pasrahaken lari isi
putranipun Ibu Rizka ingkang sampun nampeni operasi. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung matema isi menika inggal nampi wetahing kesarasan saking paduka. Sederek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit, kawula pasrahaken Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Anthony DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Susmi, Ibu Iksan. Monggo Gusti paduka kemawon ingkang paring kegiatan lan wetahing bagas kesarasan. Mirunggan kawula caos syukur awit paduka sampun nindakaken kaelokan dhateng lari kawula astama kusala wayah buyutipun Ibu Karjo wonten ing Jakarta ingkang sampun nampi operasi jantung. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang mulihaken matema astama kusala menika inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken sederek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken sawetawis sederek kawula ing GKJ Kabluk ingkang nembe nandhang sakit. Ibu Suwarti, Bapak Darmo, Ibu Yemima Armuyati, sederek Susi Artowati, Ibu Sunarti Suhartoyo, Bapak Yosua Jimmy Pinangsang, Bapak Trioso Lare Siena putranipun Bapak Viko. Mirunggan kawula pasrahaken kawulanipun sederek kawula Rini Subekti putranipun Ibu Partini Martono ing GKJ Pugeran. Sawetawis sederek kawula ingkang wonten ing pemulihan, kawula pasrahaken Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno lan ugi Bapak Joko Umboro. Kawulanipun sederek kawula ing GKJ Antepi ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah. Sederek kawula ing GKJ Tlepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cili, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku. Mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sederek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Borwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sederek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sederek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sederek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo,
Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tukiman, lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo, kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ing ngawedasak mangkin nembe nandhang sakit, kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemasrek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. It's not a game, it's a rich thing.